Sang Prabu, menawi kula pirsani wiwit kala wau panjenengan kok tansah sungkawa ing galih. Wonten bab menapa to? Teh. Nggih. Yen mesti niku wis tanggap. Yen duk rikala semana Bandar Samudra kuwi ngluruk ana ing Jenggala. Nggih. Kepengin banget aku nggarwa ya kuwi Galuh Candra Kirana. Leres. Ning kasunyatane apa, Te? Kowe kuwi ratu kang nomor loro. Kudune bisa. Prajurit ning jandon-jandon kuwi kok malah kalah iki kepiye? Nggih. Nyuwun pangapunten sakderipun sinuwun. Kula menika nggih sampun nyiagakaken sedaya para prajurit ingkang gambeng-gambeng. Nanging jur nyatanipun wonten sak madyaning palagan niku para prajurit saking Bandar Samudra sami kasoran mboten saged nandingi prajurit saking Jenggala. Yo kuwi. Saben ana ontran-ontran. Sing kleru iki ora kok Jenggala, sing kleru iki kowe sak andanmu. Ngerti gak? Sing lepas. Rasa bisa. Dirungokke yen aku iki ndika. Nggih. Gelem bayarane ra gelem gaweane. Yen mestine Nalendra Klana Tunjung Seta ya jati wasisa kuwi ngarepake marang Sekar Taji kowe mangkat ndang jaluk ora ratune kon kluyuran rono sinut nggih estunipun kula menika inggih nggadahi pemanggih kados mekaten. Kula ngirit para prajurit, kula jak lumuruk wonten ing Jenggala ngebuk perang. Ning nyatanipun wong kula piye panjenengan piyambak nggih kasar menapa malih kula. Ya nek karo ban mungsuh wong siji, mungsuh sak ngono akeh sapa sing bisa nandingi tak kandhani. Yen koyo ngene terus piye? Lah menapa nggih badhe ngaku ajeng gebak perang malih wong nyatane pun kalah. Lah niku kados pinti? Yen ngoten niku tentu nika Gusti mula sampun menggalihaken oh wong tumindak sing ora bener ki ora bakal kelakon nggone bakal kula dereng rampung sing ngomong kosek sing tumindak ora bener sapa? Lah mesti ora Sinun Prabu. Aku keliru. Lah iya. Luang Sinun. Anu. Napa nih kok? Napa? Mau sing jenengan mau? Iya. Yang lamar mau. Oh. Dewi Sekar Taji. Dewi Sekar Taji menurut sampun dipundut garwa kalian Panji Asmoro Bangun. Sesuk rasa anggo patih baik. Lah pripun toh? Lah gue manca sih. Gue ngelerok ke ratu nih. Esok-esok gue tak kunjoro tak kandani. Iya. Kulauan nih kok namo ngelaresaken toh sih. Kamangka kathah para wanita ingkang ayu-ayu kok dadak milih sing wong wis duwe bojo. Lah niku le. Kowe iki ra mikir apa? Ing ngarep aku kandha apa? Yen nganti aku kuwi ora iso nggarwa Sekar Taji pagebluk Mayangkara esuk lara sore mati. Nggih. Kula sowan, nuwun sinten? Hei, hei, hei. Belanyaan. Sopo kuimu? Kulo Panji Asmoro Bangun. Bi? Sopo? Wah, jebule budet. Hei!
Kok malah budek-budek iki sesembahanku. Wis sopo kowe, Gus? Lho kok sing ngerti jenengku ya? Panji Asmara Bangun. Panji Asmara Bangun. Iya. Kaya le. Panji Asmara Bangun. Dadi lumpuh. Iki piye lumpuh kabeh? Lho, prajurit kan do lumpuh kabeh iki piye? Lah mau ngomongnya jarine nantang-nantang. Lho. Aku iki rambut Tambahan iki gampang. Gampang tambahan iki. Mulan. Ning aku teko ku kene. Ki arek ngendeh. Palungguanmu. Wareng jalu negara. Iya. Diapormu negara dijaluk gancuk kowe. Ora ento ya aku tak bali to. Bali yo. Iya. Bali yo. Wis ora tak ora tambah nono sik. Tak tambani? Tambani. Gampang nek mung nambani. Ning ya apa ora? Iya. Mari. Mari. Oh, gatel. Oh. Alah. Ki piye to ki? Walah. Ki piye? Ki gatel ora kok malah do meneng wae. Ayo. Ki piye iki? Ki kupor. Gatel kabeh iki. Ngon tambah nono iki. Ngon, tambani ngon. Kok sik sago apa ora? Iya iki iki tambani. Lah tambani iki gampang. Tapi kowe sago apa ora iki lho. Iya. Wis tambah nono. Sago tambah nono gatelku. Piye? Gatel iki. Ditambani apa ora? Ya, tabali ne ora. Piye to lu gatel kabeh iki. Tenan. Negaramu tak jaluk. Jaluk mesti jileh kuwi aja ngono, Mas. Tak jaluk sak suwene 40 dina 40 bengi. Ha, anggo apa? Kabeh sak isine. Anggo apa? Entuk apa ora? Entuk dijileh. Entuk? Iya, ning aku kuwi yo njuk patuko. Njuk pitukon. Ya, nek kuwi gampang. Wis oleh tenan? Kowe kepo ngerti pitukane? Apa? Aku ki Mas bojomu. Kok sik kok kowe tok ya? Sik. Mari. Ora ngono. Lah wis wong gotal-gatel wae. Lah wong ya negara ki piye? Sing nata ki angel. Ya. Sing yasa ya duwite pirang-pirang. Iya. Nyilih ya nyilih. Heeh. Ya ora kudu nyilih tok nganggo sewa. Lah, sewane apa? Piro? Ya ora ngerti to. Jare nek Asmara Bangun kuwi bojone Galuh Candra Kirana. Heeh. Wis Kartaji. Lah monggo aku kuwi kira-kira wis petang taun iki gandrung karo Galuh Candra Kirana. Walah. Gandrungmu tak lakoni. Tak wenehi Dewi Sekartaji. Tenan apa iki? Tenan. Ora ngapusi. Ora ngapusi. Lungguh kono. Tenan aku. Lungguh ora apa-apa. Tiba lho, kecembak sik. Ratu kok lungguh. Ratu sapa sih ratu? Sik. Ratu kuwi panggonan tata krama tata susila. Dadi sak polahmu kuwi ditirun karo kawulamu. Lah nek kawulan ratune kaya ngene iki kawulamu do ngene kabeh engko. Nek kawulaku kok tirun aku sing elek ngene iki, iki tak tamani meneh. Iya to, Mas. Teh? Yo ya lah ngono ya. Lungguh teh. I. Loh, aku dadi pati. Iya. Pati ya aku. Lambuh kowe dadekke apa? Lah aku saiki ratune. Sik patih ya aku. Yo kok mbok dadekke apa? Wah, wis ngalah teh. Aru wong edan iki ngalah. Lah. Kok dadi opo? Ora kan tak tamani iki neh. Wis, aku wis manut karo kowe. Lah. Saiki kowe njaluk apa? Den Mase. Iki saiki negara wis tak jaluk. Heeh. Mestine wae sak isen-isene komplit. Ngono. Heeh. Lah opo wae? Klebu iki. Wis jaluk negara. Wis jaluk. Bojo ya dijaluk iki kelan. Iki tak anakne lho gatelne. Lah pancen kowe njaluk. Karo sih. Tak pek tenan. Wen.
Ditari siji-siji. Kok ya penak wae. Entuk bojo kok langsung telu. Ya, kono. Wes pilihan mbokan mulai kabeh. Wong ayu. Jenengmu sapa? Menika Anjani, Kanjeng Gusti. Iki Anjani? Nggih. Wah. Sinuwun. Lah wong Sekar Taji dereng dipasarke jenengan menika mung mangserake niku pripun? Engko jarene. Ya engko ora dipasarke. Aja kuwatir. Takon dosa nggo wong siji. Ora bakal aku ngapusi. Nah lho, dengung sih lho. Jenengmu sapa mau? Anjani. Sapa mau? Anjani. Ayo Anjani. Wes Anjani, pengen kabeh. Wong kok ayune kaya ngene. Kowe sok ben yen dadi bojoku tenan, gelem apa ora? Gelem antuk. Wah, ya gelem. Yen dadi bojoku sok ben tak jak mlaku-mlaku ning toko emas. Kowe njaluk gelang, kalung, ali-ali. Kabeh bakal tak turuti milio sak karepmu. Kira-kira kowe arep milih apa wong ayu? Iki ora mbok kei batu iki piye? Ora nek suarane blas. Kowe mau lembung apa? Tak pek bojo. Yo wek pek. Mlebu nang toko tak tukoke ali-ali. Gelem? Ya. Wes. Kowe lungguh nang ngendi? Lu goneng di. Apa? Piye tok janjane? Iya, aku tresno. Gelem tak pek. Wis karmu. Ben. Iki karo ratu kok malah. Iya melu-melu. Lah iya. Wong loro kok ngono kabeh. Aku ki tiru-tiru ki aku ben iso menyesuaikan. Adaptasi. Ya wis karmu. Tiba. Coba. Apa karepe? Wes, sing siji. Eh? Karo aku sing siji. Iki barang ya? Ah, telu-telu pengen kabeh kok kandhani kok. Wong ayu. Wah, iki nek iso omongan. Andane ayu. Kowe gelem apa ora dipek karo pon kakang? Purun. Gelem tenan? Nggih, saestu. Kene. Wes, kono. Gonceng iki. Aku seneng yen kowe gelem karo aku, tresno karo aku. Nggih, sami. Iya. Kulo nggih remen. Oh iya, tresno karo aku. Iya. Ayo saiki tak jak mubeng-mubeng ning desa-desa kono ben wong desa ki ngerti nek Asmara Bangun saiki bojone ayune kaya ngene. Wah. Yuk, ten pundi? Yuk, mlaku-mlaku ning desa-desa kono. Aku lho purun digandeng lho. Ya wis tak gandeng kene. Tak gandeng. Aku ki kurangane apa? Aku ki jane karo wong ayu. Aku ki jane karo wong ayu ki. Sakit niki kula. Gonceng ki. Waduh. Kowe kok ora ndiri jiji ta kowe iki? Nggih, niki. Oh, lang sikil loro kok drijine mung loro. Mulane nganten. Op. Teh. Iki kok nganten bane gembos siji iki piye? Lah. Kula niku sing tuku pun ngoten niku. Oh. Nggih. Ya wis ora apa-apa. Supaya nek dadi bojoku tenan tak tukokne ban siji ni meneh. Ya gelem. Lah ya gelem. Lah iki wis dadi. Oh, ya celutak. Kula sampun tresno kalih panjenengan. Iya.
Sok ben ngam laku-laku meneh karo aku ya. Iya. Ayo ya. Iya ya ya. Aduh. Pripun to, Pak? Iya ya ya ya. Aduh. Siji loro. Sudah dua. Kurang siji. Kurang satu. Moga-moga iki sehat walafiat. Oh. Wong ayu? Nggih, sinuwun. Nek nonton omongane, iki apik. Coba. Wong ayu? Nggih. Kowe tresno karo pun Kakang? Nggih, pun tresno mawon. Gelem tak pek bojo? Purun, purun. Oh iya iya. Sepengen kabeh. Syukur-syukur nek kowe gelem tak pek bojo. Ayo saiki ndang mlaku-mlaku ning toko kowe milih apa sing mbok karepke ya wong ayu? Nggih. Iki kalau wong ayu iki ngene iki. Iya ta? Iya. Lelur, kowe, kowe ora tak gandeng kok. Walah. Pripun sinuwun? Iki mbiyen lahire apa petengan apa piye iki? Kok lampune pedhot? Kaya gelangan ngono. Teh. Nggih. Iki mbiyen lahire piye? Lum panjenipun ratu ing Bandar Samudra iki wonge ora pilih kasih. Oh kowe mbiyen pek bojo iki ditangkep hansip apa piye kok? Lambemu kuwi. Kaya ngene kok ya mbok kukup. Ya wong ayu, ayo mapan sawetara. Pundi sinuwun? Kene ayo kene kene. Kene kene. Kene cekelan cekelan pundakku kene. Ya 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 ya. Iki tekan ngendi iki? Lah kok malah kabeh aku to. Ayo yo yo ora ora kene tak tuntun kene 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 kene. Kene kene kene. Iki sing nuntun aku, tanganmu ora usah ngene-ngene ya. Heeh. Ya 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 ya. Wis, kene lungo kene. Mulane bener kowe iki ngantek pirang-pirang taun ora duwe anak. Terus piye? Ngantek pirang-pirang taun ora duwe anak lah, sakmono akeh kowe apa yo tegel. Sampean kula dereng tepung kalih kula. Bondo wonten samud, Bandar Samudra menika. Iya. Kula ngangkat derajatipun. Oh, ngono. Oh, ratu. Oh iya iya. Dadi ora gur sing apik-apik sing dupeni, sing elek ngene iki. Wah, ya kudu diangkat derajate. Patih. Nggih, nggih. Lungguh sik. Oh, nggih. Dalem. Ya ngopo kok siki ya. Patih kok ya yak-yakan wae. Nggih. Iki kursine kok cocok kaya ngene iki piye to iki? Oh saking niku kursi kangge sampean. Apa iki kursine nggone bojomu sing diok-diok mau piye? Lho. Pancen nalurekke kok. Pun sakniki pripun? Gandeng bojo kula telu pun sampean pek. Ya. Janji sampean Galuh Candra Kirana Sekartaji dadi bojone to garwane klono. Tresno tenan. Tresno tenan. Sekartaji. Rene Wahyu. Kula Kang Mas. Kula wonten dawuh. Gini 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 gini. Kono lungguh sik, lungguh sik. Orang menkeleng ngono kuwi lungguh sik. Sampeyan lungguh kono. Tak pasrahke dhisik. Oh ngaten nggih. Oh, kowe lungguh kono sik. Nggih. Wong ayu. Nggih, dawuh. Lah iki bojoku lho. Lho wong jare nang dikekne aku kok kowe tak mengko. Lah mau garo aku tak kekne kowe kok. Mula ki tak pasrahke. Iki cekel-cekel sik. Durunge tak pasrahke iki wekku. Lampot tenan. Kados ngendi to kan Mas? Nggih. Aku wis nyekel tanganmu ping pira? Kaping 3 menika. Ora ping 4. Oh nggih ta kamu tanya mau saiki pisan ping 4. Oh nggih. Ya. Lajeng? Kowe mau ora ya krungu to ngendikane Boborji? Kula gawake. Nggih. Kula gawake. Aja. Ora oleh. Aja. Pusaka. Pusaka kok. Krungu to mau? Nggih, mangertos. Lah, saiki tindakno. Nyesakaken dawuh. Patih. Nggih. Tak pasrahke siniramu. Kowe sik niku grem-grem menapa? Kok mboten menapa-menapa kok mboten wonten wadi kok. Weling. Nadyan kowe sok ben dadi bojone. Nggih.
tak kon nganggo jarak. Yo ora iso. Lah wong bojo kok nganggo jarak iki sampeyan pripun? Bojo niku ya kumpul kok bojo kok nganggo jarak barang. Gelem apa ora? Loh, mboten gelem sampeyan pun gelem kalian bojo kula kok. Ah, tak arepku yen kuwi bojoku arep tak lumake arep kurang kuwi sak karep kula. Ya aja terusan kaya ngono. Iki wiyaya luse kaya ngene kok terusan wenang-wenang. Ya, aku titip dinengku sing apik. Lajeng dateng. Oh, nderek panjenengan inggih. Monggo. Kang Mas, sing hati-hati wong ayu. Nggih, ngestakaken dawuh. Kowe rasa dadah. Sekar Taji. Oi. Tuh. Sopo kowe? Kowe tanpa tak timbali. Agemane kok kaya aku. Jenengmu sapa? Panji Asmoro Bangun. Heh? Coba ngomong pisan, Kas. Panji Asmoro Bangun. Ah. Kusik. Iki kok ana Panji Asmoro Bangun, kowe Asmoro Bangun, kae Asmoro Bangun iki kepiye lelakone iki? Mulanya. Kok mulanya? Mulane. Kowe kok iso ngembari aku? Kudune iki sing takon aku. Kowe kuwi sapa? Kowe iki sapa? Wani ngembari panjenengane ingsun. Kowe ngerti apa ora? Ngerti nek ra ngerti apa ora? Nek ra ngerti aku ra tekan kene. Sing lungguh ning kono sapa? Aku saiki. Ora iso. Kok ora iso? Ora iso. Kowe iki sapa? Aku mau wis ngalahke Klono Jatiwasesa. Sing ngalahke iki aku. Sing ngalahke aku. Kosek. Sing ngalahke sapa mau? Sing ngalahke kowe. Lah. Wis sapa kowe? Aku pepating Bandar Samudra. Kowe sapa? Lho gene mung patih kowe kok wani lho. Lho aku nek dewenang, aku nek dewenang. Lah ya linggo. Linggo. Kok kowe ngongkon aku lungo? Kowe iki wong teko kok. Ratune iki Panji Asmoro Bangun. Asmoro Bangun sing iki. Aku. Kowe linggo apa ora? Kosek. Ngun. Saya tadi Asmoro Bangun mbok eret-eret kaya kirik. Ah, kowe sing ngembari-ngembari aku. Kowe sing ngembari aku. Ora iso. Lho. Kowe sing ngembari aku. Wis cukup. Saiki kanggo nemtokake sapa sing jenenge Asmoro Bangun temen. Karena aku minangka patih ning Bandar Samudra bakal tak du. Ora bakal mundur sak pecak. Oh. Tuteni ning alun-alun. Tak tututi. Ayo, prajurit, nunggu!